Mulya-mulyane wong urip kuwi nek ketunggunan anak loro sing rupane ayu-ayu. Pancen biar kok Pakne. Uripku iki bejo kemayangan. Duwe anak loro wedok ayu-ayu. Wis ngancik remaja putri. Sedelok maneh arep mantu Bener. Wong mantu kuwi kepenak ya Nyai. Lah kok penak manggone ndi to? Lho, nampa beras, gula, rokok, pres-presan, kari ngedol. Sampeyan ora tau nyumbang kok arep-arep rokok beras. Lho, ora ketang ora tau nyumbang, nanging tangga separo sing melas tetep disumbang. Ya bener. Coba anakmu nak kok sawang katone ayu-ayu. Lho, sukek sih. Piye to, Pak? Lho nek aku nyawang marang pasuryanmu. Yen aku ndeleng karo kowe nek awan ora tau mangan, yen bengi ra tau turu. Kowe kuwi mikir apa to? Ya nduk jane mikir apa? Ning aku arep tak takoni mengko nak nesu senengamu ku nesu simbol senengane kaya ngono. Nanti awakku kuru kaya ngene ya, Pak ya. Heeh. Jane ku aku isin karo tangga-tanggaku kanca-kancaku. Lah kok Isin perkara apa, Nduk? kanca-kancaku wis do payu wong lanang, Pak. Nang nganti dino saiki aku payu. Heeh. Aku rung payu wong lanang. Perkara kowe urung duweni bojo. Sak umpama ya, Pak. Aku digarepke wong lanang lho piye? Lho wong tuwa ya seneng seneng to, to, Nduk. Bapak Ngarep aku ra wis kondo. Aku kepengen duwe gawe. ngono ya, Pak. Heeh. Ya. Kondo sampean aja nesu ya, Pak. Yo ora, arep anake ra Jadine aku wis ketemu karo jodohku lho, Pak. Iya. Kowe wis duwe pilihan, Nduk. Joko ndi, Nduk? Joko kene, Nduk. Dudu, Pak. Aku ngerti karo wong Jati Rasa kok. Terus kowe duwe pilihan karo Joko ndi? Pak, ana wong lanang jenenge Sundara. Nembung tresno kelawan aku arep dipek bojo. bocah endi to, Nduk, kok senengamu Bocah iki aku yo ora weruh to. Ora weruh. Aku tetep pungan. Banjur tanganku iki dilus-lus didumuk lho, Pak. Iya. Aku senenge atiku lho, Pak. Cuma bocah lanang ku mau. Sak banjure tanganku didumuk, aku dirangkul atiku ratapan lho. Kowe dirangkul bareng, Nduk. Aku dirangkul lho, Mbak, anget e rasane lho. Sawise dirangkul, Nduk. Aku yo ora trimo, Pak. Ditak bales aku yo bales rangkul. Lho, Mbok bales. aku ngerangkul bareng tak rangkul. Aku ngelilir, Pak. Iya, Pakne. Jebule kowe ngimpi, Nduk. Aku ngimpi. Kok ora mbok duduhke ngarep-ngarep mau to. Bocah lanang ku saka ngendi to, Nduk, jane kok malah bingungi bapakku. Yo ora weruh to, Mbak. Nang aku percaya pokoke. Wong lanang niku wis kinoda dadi jodoh. Lah kowe piye, Nduk Sumarse? Aku iki ngono, Pak. Heeh. Aku ngimpiku yo beda karo Kang Mbok. Heeh. Aku ngimpiku ketemu Pangeran Tejo. Iya. Kok malah saya aneh dheweke Joko. Kowe yo ngimpi karo Jejoko jenenge Pangeran Tejo Kesumo. Lah bocah saka ngendi kuwi to, Nduk? Ya ora to sih, Mbok. Ngipi ora roh jebule Pakne. Piye to, Nak? Kowe tau serawung karo Tejo Kesumo. Ngene ya, Pak. Piye? Api-api anakku sampeyan iki nggo didaya aku digolekno ya. Lho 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 lho. Karo Sundara. Sik to sih. Aku wis kebulet kabeh lho, Pak. Goseng, Nduk. Golekno iki. Nah, bapak mbok kon goleke jenenge Sundara. Wong tuwa rumangsa kabutan. Merga apa to? Kok bapak kuwi durung ngerti sing jenenge Sundara. Jarene sampeyan iki kepengin duweni mantu. Bareng anake sampeyan seneng wong lanang lho, sampeyan kok menggak lho, Pak. Ya ora menggak iki ora, Nduk.
njaba kon golek nang Sundara iki candi. Yo ora. Wis ngene ae ya, Nduk ya. Wis ora usah tresnani karo Sundara, mergo bapak durung ngerti. Kowe dina iki tak entukno tak kene wae ra wis to, Nduk. Ora Sundara ra gelem. Dadi sesampiku. Iya. Yen tak lakon omah-omah karo Kakang Sundara luwih becik aku mati. Ya padha wae, Nduk. Bapak nek mbok kon goleke karo Sundara, bapak kabutan ora. Ana unen-unen lho, anak pola bapak kepraten Bener. lho. Iya bener. Dadi sampean mopo Tetep ora gelem, Nduk, aku ora ngerti. Ora ngerti bapakmu jen golek ini Ini sampean tegel aku. Yo, Pak. Ye. Sampean wis tega karo aku. Aku arep golek dhewe. Eh, Kate-kate kok gede banget rasane. ini ya sih. Kowe aja manunggal karo mbahmu Sukesi. Yen perkara ngimpi kuwi kembange wong turu, ora usah digagas. Mula saka kuwi ya, Nduk. Yen kowe ngimpi karo Tejo Kesuma, ngimpi ya ben ngimpi, ora usah mbok pikir ya, Nduk. Lah, berarti sampean iki pun golek kok Pangeran Tejo Kusuma. Aku ya mbok kon goleke Pangeran Tejo Bapakmu Kesuma. golek ini ngendi Ya to, karek Nduk? simbokmu kuwi. Wis to nang omah gawe karo Karo simbok. golek ayo, Mbak. Ora iso aku ora ngerti sejine Tejo Kusuma iki ndi rupane piye. Golek nang endi? Yen ngono aku arep golek dhewe. Aja ndok. Aku tak tunggu lagune sing Syukur mangsaku kok aku durung marem nyiksa kelawan Sundari to, Nggih. Dereng marem sampeyan iso Durung. Laranen atiku durung ana sing nambani. Sing bisa nambani patine Jaya Wiguna. Kula saiki ya, Nggih, hati-hati alon-alon sing men kelakon mateni kelawan pati Jaya Wiguna. Mula saiki ya, Nggih, dandan ayu-ayu ning ngene. Sing men besok uripmu kepenak. Amarga kowe digolo wentah lawan wong tuamu lanang kuwalon. Dheweke mati karo kowe ning ora krasa, Guys. Sak temene mono dheweke karep tak siksa, arep tak pateni ning babar pisan kok ora weruh. Ning endi ki maramamu? Tidak, terus Sampeyan karek kadung tidak. Terus kok Ing dalam kepastian kene arep tamu. Sinuwun Prabu Tejo Kesuma kepareng rawuh mampir mrene anakku dandanono. Monggo. Monggo suwun. Inggih namung kados saged kawontenan wonten ing dalem kepatian boten kados ing kutha raja Wijaya. Paman Patih Jaya Wiguna. Panjenengan ngajeng matur bilih menawi kula kampir wonten ing dalem kepatihan menika wonten kembang ingkang dumunung wonten ing dalem kepatihan ingkang kedah kula tontoni sawetawis. Menika kira panjenengan to? Nggih sampe rokok aku. Nggih menika putra-putra kula. Ah, menika sawangan ingkang kula aturaken ngajeng ana kembang sing lagi mekar. Sawang endah menane. Mboten sisih aturipun Paman Jaya Wiguna. Putri-putri panjenengan katon endah Sulistani Warna. Ingin kalih menika menika sinten? Iki kula menika Retnowati. Retnowati ingkang setunggal Iki kula Retnosari. Tidak. Kalau saya menika setunggal menika Sampun itu nggih. Oh, sing
wonten niki menika. Abdi kula. Abdi wonten ing Abdi wonten ing kepatihan. Abdi sing iku. Abdi. Oh, kok ora diatur unjukan iki kepiye? Sake unjukan. Piye to iki? Ayo kono unjukan lu unjukan. Lah menika sampun beto unjukan. Abdi ing kepatihan. Abdi kepatihan. Abdi niku abdi wonten kepatihan kok sinuwun. Kok jenengan niku kirang pitados to. Abdi. Paman Jogi. Sasampunipun sawetawis tumandha wonten ing dalem kepatihan, rumaos raos-raos sing manah. Kula kepengin nyipeng menawi dipun keparengaken. Monggo. Monggo sinuwun. Kang Mas, Bareng aku doyan kuwi anakku kok kowe kok abdi iki aku pas kowe lho. jenengan maksa mboten. Kula panjenengan kula dandani ingkang sae mboten purun. Samenika piyambakipun dandan awon kados ngaten. Menawi tulung ngendika kalian ingkang sinuwun putra panjenengan, ing mangkenipun boten ling semangat asma panjenengan. Ngono. Lah gitu kan Mas. Pesen kaya ngono. Wes kono mriki. Oh nggih. Sadurunge aku kepengin niterang. Sopo? Kula namung abdi sinuwun. Sopo kang dadi aran? Kula mintase. Kat Ampun sinuwun. lagi ngerti iki. Abdi kok tangane alus. Coba bloko karak. Aja duweni rasa waspan cemelang. Sisi nuwun. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Estunipun kula menika Sundari. Putranipun pepatih wonten ing Tunjung Purun. Kang Mbok Sundari putrane Paman Patih Dewi Kuto. Leres sinuwun. Layak sakeplasan kaya aku tau ngerti. Bareng panjenengan ngaturake unjukan, tak cekel kakung tanganmu alus. Ning jarene kok abdi ing kepatihan cubriya rasane ngene. Kang Mbok Sundari. Wiwit sepisanan kula muni ngali Kang Mbok Sundari rumaos katujuh prana rasing manahku. Sa panjenengan sinuwun. Menawi panjenengan kasujung penggalih mugi kersa nampi katresnan kula kan. Nampi katresnan panjenengan. Ih, jalaran panjenengan sampun nelakake tresna dhateng kula namung sagah ngimbang. Minangka tandha katresnanku, aku bakal paring sesupe marang panjenengan. Sesupe kagem kula. Matur sembah nuwun sanget sinuwun. Ing besuke yen ana dina kang becik aku bakal ngamar Kang Mbok Sundari. Aja meneng wae. Memang tak dawuhi apa coba? Hah? Kowe takon masak, takon nyapu, takon resik-resik, kok malah jiblak ning ngene iki ngaten. Sampun Ibu. Sedaya sampun kula lampahi. Kalebet kula Aja mundur disampun terus. Aja mundur terus, maju. Kok dingklok ae iki jane ana apa? Nganggo sesupe. Apa yo iki sesupine sapa? Menika sesupe kula piyambak. Aku ora percaya. Iki sesupine Kanjeng Sinuwun Tejo Kesuma to. Pancen Kowe nyolong, kowe dadi malih. Menika peparingipun. Ora, aku ora percaya.
percaya nek peparinge Kanjeng Pangeran Tejo Kusuma. Tak suwun. Boten. Tak jaluk. Boten, Ibu. Oh, tak jaluk. Boten. Anak sampean kok ngoten, Kang Mas? Gini, Jarene alus bebudene. Ning sakniki dados maling, nyolong sesupit ning Kanjeng Pangeran Tejo Kusuma. Boten. Robi to, nyang persani. Sesupit kok apike ngono? Menika namung peparingipun sinuwun Prabu Tejo. Ampun percaya, Kang Mas, sesupit iku Oh, yang aja sini, kawan. Ampun pitados Rama menika malih Rama. kurang apa kowe? Kowe dadi anakku. Samu barang tak cukupi. Kowe ora ana kan cacat babar pisan. Parandene kowe sanestra. Mane nidra marang sesupe aku, mane kan sinuwun. Apa kowe sarep anak pateh kok dadi maling. Nek aku duwe anak pateh ora tak kanggoke, tak singkirke saka pati. Kaya ngono kok nggih Kanjeng Ibu. Menika namung peparingipun sinuwun Prabu Tejo Kusuma. Paring apa maling? Peparing. Maling. Maling apa peparing dina kowe dadi maling ngono kok ora gelem ngakoni to Sundari. Yen kowe isih ora gelem ngaku lamun kowe kan tumindak nyolong agemane ingkang sinuwun, aku tega karo kowe sendiri. Ampun, Romo. Ampun piye? Nanging saestu kula menika boten nyidra. Namung peparingipun sinuwun Tejo Kusuma. Yen kowe ora gelem ngaku ing kepatian kene ora ana bumi sapecak kanggo kowe minggat kok wis dari. Leres kan Mas. Jember-jemberi. Sundari Mas itu mondok wonten ing kepatian malah lingsem panjenengan. Jaya Wiguna ora nganggep aku. Mati saka tanganku kowe Jaya Wiguna. Kok menawa wis titi wancine kowe mati saka tanganku Jaya Wiguna. Loro atiku bojoku mbok siksa mbok pateni. Panebusing dosamu kowe kudu mati. Allah, kowe iki kok sapa? Anak wedok ora ngirim bodong, ning ngirim tawa. Nanipun menapa menawi kula kepengin nyidra yuswa panjenengan. Saestu kula boten tumindak, Romo. Wis kawit aku ngiman karo kowe. Mergo kowe sepalane daging kulitku. Kowe bayi tak kepeni. Nganti tatarane kadewasaan. Rasa kowe bodoh tak pinterake. Nyat kowe saiki pinter. Barang dene kowe tendong mulo karo wong tuwa. Anak mentara karo wong tuwa. Kowe amanteni kawan. Saestu kula boten kepengin nyidra yuswa panjenengan, Romo. Kan Mas, nek dadi kula duwe anak badhe mejahi wong tuane, kula pejahi kan Mas. Pateni. Nggih. Pateni tenan. Kan Mas, menawi boten wonten kula tetanduk panjenengan sampun pejah. Yo. Nek kowe aku wis mati. Lah nggih. Aku sing mati ki ndang uripno ya. Boten saged, Aku mangke. lak yahene ki supaya uripno. Boten. Ampun kuwatir kan Mas nek sampeyan iki njaluk nguripi gampang. Diteni kok anggere ora mbok mek-mek cilaka lho. Kene piye? Pripun? Urung trima rasane atiku. Nek Sundari urung mati saka tangan. Oh ngaten. Mila saking menika Sundari kita disingkiraken. Sawangan saka ketok patenane. Jebule
aku. Aku Sumarsi. Sumarsi. Ini sedulur Sumarsi. Nanti aku iki mau arep jigur juru. Jalaran wis pupus. Rumangsa aku wis ora ana gunane urip ning donya. Jalaran wong tuaku wae wis ora percaya karo aku. Jadi Kulo ngopo aku urip? ketane iki tidak ya kelawan wong tuamu. Tak kira nedaran mulane kanggo nglampeni perkara iki apa kowe cendene Ora mung cukup kuwi sedulur. Aku goleki sedulur kulan sing wis sawetara suwe ninggalke aku saka ing kepatihan. kejadine Nanging nganti dina iki aku durung bisa ketemu. sedulurmu ki arane Sundoro. yen ngono sliramu iki tunggal karep kelawan. Kanthi aku kedalang-dalang ana sak pengait alas aku goleki katresnaku kang aran Sundoro. Kowe katresnane Kakang Sundoro. Yen ngono ayo bareng-bareng digoleki. Kang Mas. Kang Mas Sundoro. Kulo pun Sundari, Kang. Kadang Dari kae kadangku mapane ana ing dalem kepatihan. Lho kok kowe ngaku gawan kalamun kowe iki Sundari? pancen leres Kang Mas. Sak sampunipun panjenengan nilarake pidaleman kepatihan. Rama menika betok ibu, kinarya ibu kula. Nanging Kang Mas, Nah iki rumas kula menawi ibu badhe tresnani kula lair batin. Nanging malah dawah kosok wangsulipun. Kula sampun dipiloro saben dinten. Kula dipun daksia, malah kaporo Kang Mas. Kula dipun dakwa menawi kula kepengin nyidra yuswane Kanjeng Rama. yen kaya ngono pancen kowe sekadangku dhewe. Iya. Di Sundari. Ora dadi boyo pangop. Kalamun kowe katundung saka ing dalem kepatihan isih ana aku, ya sekadangmu sing bakal ngayomi kelawan aku. Gusti aku Mengko Kang sapa Mas. Kesi. Iki sapa iki? Menika tresno kalih tresno kalih. Silahan sok panjangane Gus ora ngerti dene karo wong tuwa. Mangkir piye? Kanjeng Rama dawuh. Aduh tak pateni kowe. Sampeyan arep percaya sinten? Beluh. Oh weluh. Kowe Sundoro. Tasih jangkep. Tasih kemutan dumateng kula minangka putra panjenengan. Kowe iki ngopo Sundoro Ngopo? Kula cetha badhe ngayomi kelawan sekadang kula. Sundari ki salah. Sundari kleru le. Wangsul kesebalinipun. Ingkang lepat menika panjenengan. Panjenengan menika sampun katalupen sinten kula dalah sekadang kula Sundari. Minangka titis panjenengan dal. Bot-bote panjenengan menika kapiluyu lawan ayune. Garwa panjenengan ing wedal sak mangking atas panjenengan ngalekke putra. Sundoro. Ora usah mulang karo wong tuwa. Aku kan weruh kedadian sak nyatane. Sering dalam pagulingan Sundari mancing justru klik go pusaka arep mateni karo aku. Kula kepengin ngaturi pirsa dhateng panjenengan. Estunipun kula menika ingkang tetulung dhateng panjenengan Rama. Ingkang kepengin nyidra yuswa panjenengan menika Ibu Rukmini. Menawi boten wonten kula, mesti kemawon panjenengan sampun kelampah tumekaning pejah. Wiwit yen nganti temekaning saiki ora tinane maling kuwi aku. Nek maling aku mbuhen kebak maling. Wis ora ana ngapura kanggo kowe. Kowe mati yo kowe. Sopo nek Sapa iki? Lho panjenengan kok badhe nyedani ingkang putra Sundari. Sundari niku kalepatanipun menapa? Neko arep mateni kalih kula. Kula bapake dhewe sing ngukir jiwa lan ragane. Marandene tega lan mentolo kalih kula. Anak kula tega karo bapak, bapak yo tega karo anak. Sinten sampeyan? Kula niki Pak Kerto bapake Sukesi. Bapake
Cawitan iki. Nggih. Lah sampean kok melu-melu perkara niki no? Lho kula pun mangertosi perkawis menika. Terus napa sampean? Sejatosipun Sundari menika mboten nyedani kaliyan panjenengan. Ingkang nyedani garwa panjenengan Rukmini. Panjenengan kedah emut. Rukmini menika sinten? Garwane Bupati Binangun Sosrawijaya. Sosrawijaya seda saking astanipun sinten? Saking asta panjenengan. Lah mila saking menika cilik gedene Rukmini kepengin baleske patine garwanipun Sosrawijaya. Kiriyen. Lah sawang sampean sewengi turu wae kok roh lakone. Awak jane iki gumun kali jenengan. Lah sing garap kula. Dalange sampean. Sampean iki ora trimo nggarap lakon, yo nggarap kancane barang. Liyane petendengan koyo ngene tinggal turu nglepus. Mateni wong carane. Nggih ngeten iki kadang-kadang nggih suwengideng kadang-kadang nggih sepitan nggih. Dadi kula niku salah nek kula mateni kali anak kula. Lah nggih. Sing salah menika bojo Bojo panjenengan. Mengke riyen. Lah menika Loh, kok ada jamune mau dicepake niki. Ngomong ora penegas iki. Gusti Patih Jaya Wigna. Kita nusul. Jalo. Jalo iki kamarane. Lho ibu. Ini kabeh. Kerampungan kula nagih janji. Lagian mboten enten kula panjenengan mboten kelamban nyedani kalian ingkang garwa. Nagih janji perkawis menapa? Perkawis anak kula Sukesi. Ngaten. Nggih tresna kaliyan Sundara nggih anak jenengan. Kula mboten ngrestoni nek anak kula entuk anake sampean. Lho kok iso? Mergo kula niki dudu anyar-anyaran nek entuk kula bak dhewe. Napa panjenengan iso? Wah. Niki. Aku kelingan karo kowe dulu. Aku wis tuwa, mari basane wis kono ngrasake wanita. Aku ketrikong marang bengkong keserintet ujet bebasane. Jalaran jroning dalem kepatihan kaya ana wisa ning Rama ora weruh. Mula aku njaluk pangapura ya. Mboten dados menapa kok Romo. Sampun kula paring pangapunten. Ya. Jero Inggih Kak. semune ana bocah wadon kang tresna kelawan kowe. Ya mung bocah iki kan dadi jodohmu. Besok kelamun wis ana titiwan kang prayoga. Aku bisa ngekuate kowe anggen dadi palunggu aku dadi patih ana ing kraton iki. Nggih, Pak. Nggih Kula restoni anak sampeyan ajeng padha oke kali anak kula. matur nuwun. Pramila monggo anggenipun mungkasi kula mung borong panjenengan swanten kula sampun telas. Para miyarsa rene sampun jam kalih cakute jam 8 nggih to. Sekabeng kaluputan dipendhem menyang bumining pangapura. Monggo kula aturi gembul bujana Andrawina. Para miyarsa lamban sampun titi paripurna dherekaken sugeng pepanggihan